Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai malangkung-langkung dumateng al mukarromah Ibu Nyai Hajah Siti Aisyah, wonten pangarsanipun Agus Muhammad Saik Lina Wafar, dumateng Agus Mahin Jamal Wahab soho duryaipun putra wayah ingkang boten kawula sebat setunggal bapa setunggalipun, ananging estu-estu boten ngirangi raos hormat soho takdimipun kawula dumateng panjenenganipun, soho ingkang tansah kita sedaya cadong-cadong punapa ingkang dados ilmu ingkang manfaat barokah soho ridho ilmunipun ugi ingkang tansah kita takdimi. Wonten pangarsanipun Bapak Penasehat. Ono penasehat ya berai? Nono. Oh, ngopur. Yo, nek ono tak hormati ngono. Dumateng Bapak Penasehat, sapa mau? Abdul Ghafur. Dumateng Bapak Raisul Ma'had soho jajaran kepengurusanipun ingkang tansah kita sedaya taati punapa ingkang dados peraturan-peraturanipun, sinaosa kita sedaya dereng waget mentaati kanthi 100%. Sing marai urung 100% iku keamanane isih kudu diamanke. Lha kuwi sing marake. Kuwi sing marake urung iso 100%. Mula saniki pumpung isih pertengahan tahun, sesuk do mulih rene maneh iku diperbaharui meneh. Jadi didisiplinke meneh. Iku men iso mencapai 100% ya. Waja sing keamanan pan iku kudu diaman. Ki sapa keamanane? Eh? Aan. Wah. Seneni ayai. Wah. Mula diperbarui. Yes. Lan boten kasupen dumateng rekan-rekan santri, baik putra maupun putri, senasib seperjuangan, senasib seperjuangan, sekatel, senampan, sesego, sejangan, dadi padha kabeh ya. Padha iki apik. Jadi pancen senasib seperjuangan iku mangane ya padha kabeh. Iku termasuk senasib seperjuangan, senampan, sekatel, sesak-sake wis karep mulih. Sedaya kemawon ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Dadi senajan kok rai rene rupa-rupane do kaya ngene iku termasuk wong sing dimulyakake karo Gusti Allah. Iku mula do sing semangat, do sing seneng, aja kakean ngangluh. Oh nyong kowe jan kaya ngene. Santai wae kowe dimulyakake karo Gusti Allah ngangluh. Mar-mar. Lah ngono kuwi. Ki pancen wong sing luru ilmu iku dimulyakake karo Gusti Allah ya digampangke maring dalane su warga. Dadi dawuh Gusti, dawuh Kanjeng Nabi, man salaka yaltami sufi ilman, man salaka tariqan yaltami sufi ilman sahala wa bi tariqan ilal jannah. Mula sing do semangat wis ngerti dalane swarga ke ngetan ngidul engko tekan tekan di ngrowo ngono lah penak. Lha kuwi
Mula dosen semangat, ora sah kecil hati. Sesuk mulih ketemu kanca-kancamu. Lho kuwi saiki terus kene ndi? Wah aku mondok. Aja muni, "Asamang ning ndi?" "Wah aku SMP, aku SMA." "Asamang ning ndi?" "Mondok." "Wah aja. Mondok. Wah, sama kok mondok barang ada di apa? Kene iki dimulyake karo Gusti Allah kok. Dadi apa ngono?" Dadi men iso kepengin. Dadi tak critani. Kula ki mbiyen ketemu kanca-kanca pas mulut. Iku do cerita, "Wah, SMA iku cewek wayu-wayu." "Kok ning SMA? SMA iku wis terbuka, wis mustakmal iku." "Lah nek ning pon nek ning pondok pesantren, wah tertutup." Aku jadi penasaran iki. Lah kuwi. Dadi diiming-imingi ngono. Nek dhewe diiming-imingi, balas diiming-imingi. Dhewe diece santai wae ngono. Oleh sisu. Dadi kancaku ki mbiyen kerja awet metu SMP. Yo tekan saiki isih buruh, durung duwe semesuran duwe. Kuwi. Aku sekali SMP mondok. Dadi mondoke iku kekerasanen. Yo. Mondoke iku kekerasanen. Lebar SMP mondok iku kerasan tekan mbruh kapan. Lah iku kerasan. Mergo saking matuke dadi cah pondok. Senajan ora duwe dhuwit yo guyang guyu. Ora duwe cewek yo guyang guyu iku cah pondok. Nek cah sekolahan batire ado yo dolan. Ora duwe dhuwit, Bes. Merengut njaluk dhuwit, "Pak, ne, Pak, njaluk dhuwite." Nek cah pondok kan beda. Senajan ora duwe dhuwit yo atine seneng guyang guyu tak delok kok. Kiki cah iki kok guyang guyu senang terus ki opo ndek dhuwit taan jebule nyatet catet catet lha kuwi dadi dosen semangat dadi cah pondok iku sing semangat seneng pokoke atine seneng nek dawuh Mbah Mun ngono dadi nalika Mbah Mun arep ngaos iku ngerti cah pondok gek do guyon iku ternyuh masyaallah cah pondok iku ora do ndek dhuwit sarunge nglinting kabeh ngono kok ya seneng ae. Gopur iki sarunge nglinting kok ya seneng ae. Lah kuwi dadi ra sedo ngaji ya wis engko tak ganggu kesenengane nganu wis pridul pri. Mbah Mun. Dadi pancen kuwi latihan dhewe syukur iku ya saka cah pondok iku. Ora ndek dhuwit ya seneng. Duwe dhuwit ya ora meni seneng banget. Wis esuk dipraktekke ning omah uripmu mesti kepenak. Wong sing jenengane bahagia iku sederhana ya, sederhana. Ora kudu muluk-muluk semes pun jadi ya. Kuwi. Ngono kuwi. Ora kudu muluk-muluk semes. Ning bahagia. Ngono. Dadi batire do kondangan sing wis do sukses, saiki ki do nggawa Innova. Ngono. Ya ora nggo mobile ora. Aku nggo semes. Saiki mobil apa? Sepedamu antik men. Wah. Ya iki sing jenengane semes ki ya goreng pentisan ya tekan. Nggawa mobile ya tekan. Dadi kuwi, kuwi wong sing bahagia iku sederhana. Ora sah ndelok kebahagiaane wong liya, delok awake dhewe iku mesti bahagia. Ya kaya tak contohke mau. Cara saumpama dhewe ndek dhuwit 100 kaya sing diterangake wingi lebare sing lulu kowe mlebu tuku ngerti nek ndek dhuwit nyaluk tak ndek dhuwit 200 wah sing aan sikem maune wis seneng banget wah iki dhuwit 100 tak lumpukke engko nehke anake ayah waduh lah ngono kuwi dadi ngilangi rasa senenge awake dhewe kebahagiaane dhewe dadi ilang. Mula aja ngasi kaya ngono kuwi. Kancane do duwe mobil, do duwe Honda apik-apik, semes pun
jadi lah kuwi marake ati iku tenang. Jadi nek awake kok seneng terus iku ketara nek iku ahli suwarga. Ya kuwi. Dadi nek iso disumehke tondo tetengere anak soleh lah ora kudu pinter ya. Sing penting sumeh. Ana pira pur? Pak nek nggo pur 5. Papat ya. Siji Madang, loro. Lah kuwi sing penting dadi wongke sing sumeh, dadi syukur ketemu kancane ya. Nah kuwi. Dadi nek ketemu kancane kok merengut, ora dosa, ora perkara ning nyengetake. Kae bocah ora duwe cangkem ya. Wong sing barongane ndek cangkem, wong ora ndek cangkem. Barongan ndek cangkem ya. Nah kuwi barongane dicangkem kok wong ora dicangkem. Lah kuwi nek ketemu wong takon, sesuk kowe mulih ning saka pondok tekan omah sing hurung basa tekan omah basa. Bali kapan, Dul? Wangsul wingi, Le. Kok iso basa, Dek? Nanti ngono. Kowe karo makne ya semono uga, ana sing hurung basa. Oh, oke. Wong wonge teko. Syuting. Lah kuwi. Ya kuwi. Dadi syuting ya kuwi. Dadi nek ajar basa iku bali saka mondok, umak saka pondok, terus bali pertama kuwi langsung basa. Oh, balian? Nggih, Pak. Wah, pancen bocah iki semua sandrabi. Kowe nek wis gedhe nek cah cilik-cilik ngono ya. Urung do supit kuwi. Wis supit. Sing arep pisan supit durung nggih. Wis. Nek urung dolor. Ha kuwi ya. Ha kuwi. Wis, kene tak teruske engko tekan jam 12 rampung. Wis. Wis. Oke kuwi. Ora sedo nobar. Wis nobar wingi ya. Wis, ya wis. Los meneh nggih. Es para santri ingkang tansah kawula tresnani. Ingkang sepindah monggo kita ngaturaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan, karohmatan, taufik saha inayahipun dumateng kita sedaya. Kanthi bukti kita sedaya waget makempal, bermuajahah, bertatap muka, adep-adepan yo. Adep-adepan aku karo awakmu kabeh, ora kowe do adep-adepan ngercah putri ora. Dadi do adep-adepan kanthi ginanjar wilujeng, mboten manggih halangan satunggal pun apa kemawon, dadi do sehat. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat lan salamipun Allah mugi katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Allah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten beliaulah setunggalipun nabi ingkang waget nyafaati dumateng umatipun. Mugi-mugi kita sedaya kanthi wasilah salawat kala wau tergolong umat ingkang pikantuk syafaatipun malangkung-langkung syafaatul utma. Syafaat benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Kaping tiganipun kala wonten mriki aminangkani dados sambutanipun wakil sahibul bait. Jadi yo jatahe Gusti Jai ya jane. Ning didhawuhi kon mangkat yo mangkat. Iku jenengane taat. Jadi kowe nggih, kowe taat. Nggih. Dadi yo iso ora iso yo lakoni. Aku pertama biyen niku tak critani yo. Bisane kok wani jagong ning kene iki ora ketok ndredeg yo jagong iki. Nek ngadeg menawa podiume obah kabeh. Mergo aku biyen mulut ngene iki mulih ning omah andan. Jadi pertama nggo cek mic saklare dimek cepet. Subhanallah wis mulai. Alhamdulillah. Lah kowe tak toleh ning mburi ku ya ora ana wong sapa-sapa ana wis boleh. Nono wong sapa-sapa kok ya ndredeg.
piye to ki? Tekan andan iku maune nang nang omah iku wis apik, ajare wis kaya Mekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah saking bredeke tekane metu kok Allahu Akbar. Lah kuwe ya pancen saiki alhamdulillah pondok wis ana ajar andan. Lah iku nek iso ajar sebelum praktek ning omah iku ajar ning pondok. Nek nang pondok kan piye wis apik bro. Ngono ki iso. Sopo wingi kae? Wah andan kok Wong akbar. Ya kuwi andan, esuk nang omah andan ya kan. Kuwi krungu ayahe wis langsung. Ngono. Dadi tenan sing jenengane andan ning pondok iku bisa dadi mantep andan ning omah. Nek urung tahu ajar ning pondok, oh jajal ngemek omik saklar des noleh mburi nono wong ki drojo. Kowe jan tenan nganggo yakin pertama andan iku mik drojot ngene iki. Wanjur lebari bapakne ki apane andane kok drojot. Kowe tenan, kowe den, wis andan mrene den. Wis. Apa sing wis maling elek tan? Lah kowe andane sing apik. Engko selawatane apik digawa ning omah. Andan ya selawatane padha ning pondok. Lah kuwi, engko lak engko sing jamak, sing urung jamaah kan ke sapa to sing andan ke? Undan ton. Lah kuwi, dadi wong maune ora jamaah dadi jamaah oleh kan jaran. Umbian pertama yo kok sing jamaah kebek. Mergo arek ndelok sapa sing andan. Waduh, iki jamaahku akeh temen iki ngono kowe. Lah lebare tenan. Ping pindho wah mosok pertama drojot ping pindho drojot isih drojot meneng waduh ya wis ping telune wis rodok kira-kira ping papat wah santai subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwwata illa billah lan biasa langsung nadane iku kaya Bilal jaman biyen ora Bilal kae utuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngono kae. Isuk praktekke jajal ana sing iso apa ora kuwi. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngono ki andan kuwi. Andan kok kaya sapa sing andan? Oh, ayo le. Kopyo sandal e. Mbak Jirun. Ya pertama andan iku ya subhanallah alhamdulillah ngono. Ayo le. Ya andan sing apik ya. Andan sing apik ya dilagu. Mergo andan dilagu iku mareke luwih apik. Ora teko Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu alla ilaha illallah. Oh, ora bagus. Kaya maca Quran barang kowe dilagu ya apik. Dilagu, dilagu ki apik. Mergo zaman biyen iku ana wong sing arep bodoh diri mergo krungu rojal apa rojal ne? Rojal ki maca Quran bismillahirrahmanirrahim ke arak ge arep gantung ora sida mergo trenyuh krungu suarane wong maca Quran. Nek maca Quran ora dilaku lak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya beta ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Lah ngono ki an ki arek ring ayahe ra sida. Sapa sing maca Quran? Waduh. Ngono kuwi. Dadi ora apa-apa. Sing penting dhewe aja pamer ya.
ora kena nek maca Quran lagu kok dipamerke ora kena. Lah iku sing penting dhewe niate ya wis men do kepengin maca Quran. Juga mau tekan apa mau ki kok lali jaran. Udu semes itu. Tekan apa mau ya? Oh ya, tadi mewakili Sohibul Bait gak jane sediluk tok ya. Ning ya kadung dikon gelem ya wis matur nuwun. Sing penting wis ki wis mari ha iki ndredegi wis ora ndot. Ingkang sepindah ngaturaken agunging matur suwun dumateng sedaya rencang santri. Putra putri Alubet ngaturaken matur suwun dadi kanthi lantaran kuwi kabeh bisa dadi utawa duwe amal jariah. Dadi sing sangka Demak, sangka Purwodadi, Pekalongan, sangka Nganjuk, Batang, Kendal, apa meneh kok Temanggung, sesuk mulai amal apa ilmune mau kok diamalke tekan ila yaumil kiamah. Guru-guru kita yaiku Ahlul Bait iku isih oleh kiriman ganjarane wijenengane ilmu sing manfaat. Dadi sepindah malih ngaturaken matur suwun sanget. Dadi kowe-kowe kabeh iku ya berjasa. Dadi pancen wajib ngamalke ilmu iku wajib. Dadi mula nek cara aku ngaji kuwi ora ngaji ya luweh ben kowe ora butuh berarti luweh. Sing penting aku nggugurke kewajibane. Cara aku ora ngaji luweh ora butuh. Sebenarnya aku kan wis gugur kuwaji bani kuwi jenenge wong sing ngamalai ilmune. Kaping kalih Ahlul Bait ngaturaken agunging pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Jadi waktu setengah tahun iki nek ngaji kok ana preya-preyine ya sok nyeneni ora pas karo kekarepanmu. Kula mewakili Sohibul Bait nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Nggih, dadi iki intine iki kan gak apa? Muwadaah. Wis do ngerti purung to muwadaah kuwi. Kowe ngerti muwadaah kuwi apa? Oh, aku jare mau muni dalam rangka acara muwadaah pondok pesantren rumah kante. Ngono. Urung do ngerti. Wah, priye wah. Jadi muwadaah itu kan pamitan. Jadi ono nek haji itu haji wada' wada'un itu lak pamitan. Jadi nek cara sesuk kok rene mulut do bali rene itu aja diarani muwadaah. Mergo muwadaah itu kan pamitan sementara. Mosok kek do rene kok langsung gak pamitan bali maneh. Kan ora yo. Ya iku berarti sesuk apa ben biasa-biasa. Wis ngono aja muwadaah yo. Nek takoni muwadaah ngesuk nggih. Waduh, bali meneng cah iki. Dadi kan muwadaah iku pamitan sementara. Nek sementara iku berarti dilu. Catai pirang dino pra ini? 10 dino. Lah iku sangang dino ning omah perjalanan sedino tekan kene tepat waktu. Kuwi jenengane disiplin. Dadi disiplin iku nang diajari. Diajari saka saiki disiplin. Nek wis kulino disiplin, cara salat wis apa wae disiplin iku penak nglakoni ya tepat waktu dadi enteng. Wis menimawon kula sebagai wakil Sohibul Bait menawi kathah klenta-klentunipun anggen kula matur, kula pribadi nyuwun agunging sih samudra pangarsami. Bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.